Bapak Ibu ingkang kawula hormati, tibalah acara inti inggih punika Mauidhotul Hasanah serta doa penutup yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Abdul Hamid saking Tanggung Harjo Grobogan Jawa Tengah. Namun saderengipun kawula minangkani mukasimul auqat, bilih wonten lepat lan luputipun kawula nyuwun agunging pangapunten. Cekap semanten saking kawula akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Romo Kyai Haji Abdul Hamid, kawula aturaken sumangga. Min saniyatil wada wajab syukur alayna mata'alil layita ala al-fadr alayna min saniyatil wada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa aksiru fi dhikri mautikum kaifa ja'at sakaratil maut. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Aziz, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ita'adhana rabbukum la'in shakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna adabi lashadid. Al-ayah amma ba'd. Hadratal Muhtaramin, para Romo Kiai, alim ulama, para sepuh yang dipun sepuhaken, wabil khusus panjenengan Bapak Mudhofar Ikhwan, panjenengan Bapak Kiai Darno Sumani, panjenengan Bapak Haji Sudianto, panjenengan Bapak Mutin Maskan, Bapak Haji Wahid Yarkasi, ugi para Romo Kiai sanesipun ingkang dalu kula mboten saged nyebat wahidan bakta wahidin. Pangemban pangbating projo satriyane negari, Bapak Kepala Desa ingkang tinuding tinanggenah minangka songsong paling agung wonten ing pindu sawalan sak perangkatipun lembaga yang ada LKMD BPD RT RW.
Penyenenganipun Bapak Kiai Haji Slamet Arifin kalian Ibu Hajah Alfiah. Hadirin awal hadirat rahimakumullah. Monggo ditindalu menika sareng-sareng kalian kawula ngaturaken puji syukur. Kanthi welasing Gusti ingkang Maha Mirah lan welas asih dhateng kawulanipun kula lan panjenengan tasih dipun paring hidayah taufik inayah. Arbi panjang umur seger buger bagas waras bagyo mulya widodo rahayu ngantos dalu menika saged ijabah dakwah anggrawi undanganipun Bapak Kiai Haji Slamet Arifin sekalian kanthi ira-irahan khol ngoten nggih niki ngekholi sinten niki ngekholi tiyang sepuhipun ingkang boten dipun tulis ngoten mawon nggih Allah Ta'ala langkung pirsa. Kejawi saking menika panjenenganipun Ibu Hajah Alfiah menika rumiyin nalika piyambakipun tidak haji. Wonten ing Arafah mriku iklimi mboten sami teng mriki. Sangat panas bertemu dengan beraneka ragam suku bangsa. Kesepak, ketendang, kepidak, keseret, kegerit sudah biasa. Nalika piyambake wonten ing mriku gerah jroning gerah menika piyambakipun ngeluari unek-unek utahe punagi kapan iso bali ning Indonesia kanthi selamat waras menika badhe ngundang pengajian goro-goro saka Grobogan ning niki mboten goro-goro niki para ingkang sami lenggah. Dalu menika panjenenganipun Bapak Slamet Arifin kalian Ibu Hajah Alfiah menika niat birul walidaini ngabukti dateng tiang sepuhipun ingkang jalari lair wonten ngalam donya ibarat melakukan dhisik ngenteni digawe becik eni niteni piyambakipun birul walidaini menika wonten werni kalih. Nalika tasih sugeng wonten ngalam donya birul walidaini ngangge arta sing kathah, daharan sing eca, basa sing alus, pakaian sing sae, tata krama sing sae, rukun kalih tunggale niku birul walidaini nalika bapake tasih su, ibuke tasih su. Nene ibu-ibu menika bapak-bapak ibune sampun sedo, arta nggih mboten ginakake. Pakaian nggih mboten ginakake, daharan sing eca nggih mboten saged ngraosaken sebab daharane niku pun beda. Tiyang gesang kalih tiyang pun sedo niku daharane pun beda. Ning kadang-kadang ngono kuwi do salah paham. Bayane sing mati ki bayi ngono ndure kadang ana degane, nggih mboten. Kene ya sok ana ngono kuwi. Nek ana degane ngono ki mesake degan kok do kok dhuwur padha-padha ndekeki rak ya kato dipendhem. Turna kono digawe cendhok. Karo bendu gigin nyigar. Nek sasi sawal menika kadang-kadang wonten sing ngene lawang digantungi kupat. Kalih lebet. Niki nuwun sewu, wong sing mati cilik niku kok li gantung dhuwur men mbok kae dingklek. Menawi bapak ibu menika sampun sedo, bapak ibu sing wis sedo ning kuburan anak putu maca selawat lan tahlilan simbah nyai sing wis sare ning kuburan anak putu arep-arep mbok menawa ana kiriman Allahumma Sallallahu alaihi wasallam Sayyidina wa Maulana Muhammadin.
nyuwun sewu kirim pandonga dateng ahli kubur menika menurut ahlu sunnah wal jamaah menika malah sae nggih ning sak niki niku akeh wong sithik-sithik bid'ah sithik-sithik bid Allahu akbar Allahu akbar ngono kok nyolong anu ngebobol bang gawe tuku bom bom ke ngebomi kancane ngoten niku mboten sae sing sae niku nggih tiyang tenggene kuburan menika ngendikanipun Kanjeng Nabi ngeten biru abaakum tabirukum abnaukum biru padha ngabuktiya gawe bagus sapa sira kabeh abaakum ing wong tuwamu tabirukum besok bakal dibales bagus sapa sing bales abnaukum anak anak-anakmu besok bakal bales. Nek sakniki kok kulino nah lili karo ahli kubur, besok panjenengan tengene kubur genten ditahlili karo anak putu. Nek saiki kok seneng maca Quran karo ahli kubur, besok genten nek mriki pun teng kubur ya diwacake Quran karo anak putu. Nek sing sakniki kulino zaruh karo wong tuane nek kubur, besok nek mriki tengene kuburan anak putu do zaruh. Nek awet cilik orang latih tahlil, orang latih maca Quran, ora tahlil, ora mikir mimpin tahlil teng kuburan zaruh, besok anak putu yo ora ngerti tahlil zaruh, ora ngerti maca Quran. Lah, tengene mriku teng kuburane mriku peteng mulut tiyang ngene ku nangis man dakhulal kubro bila zatin pakaan nama dakhulal bahro bila sapinatin sing sapa wonge ning gone kuburan artine mati ning kok ora nggawa sangu niku nangis rego oleh nangis no panggonane niku peteng panggonane peteng jajal buku wis sing anu anakku lan putuku nang sapa urang isa ya sing lanang ngayu-ayu kok gendeng kuwi anakku lan putuku aku manggon panggonan petang aku njaluk dipadangi wacan Quran engkang mempang aku njaluk dipadangi wacan Quran engkang mempang ya muhai minum salam sering mawal muslimin binna bin khairil anak wa bi ummil mu'minin binna bin khairil panggon aku peteng anak putu kowe cilik tak gedhekke randi bojo tak rapiake gendeng tak pinterake kubur aku peteng le wacana Quran le anake niku ora tau ziarah kubur ora tau kirim mergo ora dididik awet cilik ora didik tahlil teng kuburan syukur kejaba peteng niki teng kuburan niku panas inggih menika khufrata min kufari niron kena sentorane genine neraka. Mula wong teng kuburan ku panas niku nangis sing nomor loro nggone panas. Anakku lan putuku
aku manggon panggonan panas, aku njaluk dikudungi sedekah jariah engkang ikhlas, aku njaluk dipayungi sedekah jariah engkang ikhlas. Ya Muhaiminu ya Salam, Salim Bawal Muslimin, Dinati Khairi Anam Wati Umil Mu'minin, Dinati Khairi Anam Wati Umil Mu'minin. Dan ini Mbah Haji Selamat Arifin niki dalu niki ngintun pandonga wau maos tahlil werna-werna sampai pengajian ning nek iso kuwi aja ngekholita setiap rawat badha rawatib limang wektu langkung-langkung Kamis malam Jumat rambut dikandhake wae nggih saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomah ngaten nggih. Nah sampean kok ora ngirimi ya bangeten. Mula sampean iki nek wong arep dadi wong mulus atine apik. Jenengan iku nek Kamis malam Jumat niki ziarah kubur kafabil mauti wa'idho, cukup jenengan tenggene kuburan ati niku iso ditata. Empuk atine ora sombong, ora hadikang, hadikung, hadikuno. Apa Mas mlayu-mlayu? Kafabil mauti wa'idho, cukup sampe niliki wong mati. Mbah mati kuwi wis 15 taun, mbah mati gek 7 dina, mbah 40, mbah nyatos, mbah nyewu, mbah Kamis malam. Mergo wong rata-rata niku tiyang iki nggih atine niki akan didominasi kali pandangan mata. Apa yang dilihat oleh mata di situ akan tersirat pada hati. Dadi wong kuwi nek ndelok TV nggih, ndelok TV kok senengane bal-balan, sing bolone sing kaose abang bolone kuwi wis tekan pinggir palgul ngono, ndak arek-arek ngegulke ndak du putar-putar larasido sikil sampean kemeng. Mergo weruh ati niki atine niku batin wong karek nyepak rono karek ngegulke kok malah digirang-giring rasido gol nek ndelok bal-balan sing kitrang niku sikile nggih mboten. Nenek sampean kok ndeloke tinju jagone sampean kok wis arep ngao ngono kok ora lek ngantem-ngantem tangane kan sing ngene-ngene sampean mergo mripate para wong tinju nganggo tangan ngono. Ora beda karo nak pas ndeluk sing ndonteng TV niku ana renang ibu-ibu ngono kae, mbak-mbak kae nganggo pakaian mini ngono do. Ora ana nak tinju sing kitrang sikile nek sing tangane nek bal-balan sing kitrang sikile nek weruh tiang renang sing kitrang napane? Cukulan sikil nggih. Lah niki nuwun sewu, apa yang dilihat oleh mata di situ akan tersirat pada hati. Contone Piai Pendu Sawalan sing ajeng teng Jakarta. Nalika njenengan nitih bis saking Semarang, biasanipun ngilen-ngilen niku dugi Weleri. Sak kilenipun menika wonten Gringsing. Gringsing niku daerah persawahan nek pas wayahe panen sampean tengok kanan sampai pesisir segoro pantai utara ngidul noleh ngarep sukune Gunung Bawang pas wayahe panen pari atine sampean mikir la yo pari kok jembare kaya ngono aos-aos wayahe ngunduh lamun sing aku kok sing duwe.
lamun aku kok sing duwe kae tak dol tak gawe tuku mobil, sing kono tak gawe mbangun omah, sing kono tak gawe usaha, gawe tuku truk, nggo sing kono tak gawe ruko, turahane kono tak dol tak gawe wayah, kan ngono mikire. Gek weruh sawah, mau yo ora mbaten apa-apa, mbok weruh sawah mikir pari. Saya ngulon, sawahe dilewati nganti alas roban, jalan belak-belok naik turun kanan kiri kayu ja. Sampean pikirane wis maleh ora pari kok, Pak. Mikir napa? Wah, mikir kayu jati. Kayu jati kok gedhi-gedhi, dawa-dawa, tuwa-tuwa. Oh, lamun cedhak pendho sawalan kae engko dadi bangko. Kae engko dadi iki, dadi iki, dadi iki. Pikirane ra ngoten. Dadi weruh sawah mikir pari, weruh alas mikir kayu niku manusiawi. Manusiawi sinten mawon. Saya ngulon ana gadis remaja. Ana cah nom pawane lencir kuning, nggo tas cilik, kacamata, nggo kacu. Sampeyan yo jek mikir kayu, Pak. Sampeyan jek mikir sawah. Pikirane mesti janganlah kau menggoda, janganlah kau merayu. Tak sanggup ku menahan beban kasih asmara. Yang ngeten. Lha ya ngono apa ora? Lah mulo ahlusunnah wal jamaah nganjurake wong dayaroh kubur gen weruh patokan karepe gen melek ngono. Bar kok kuburan tekan ngomah gen kandha bojone. Kene nang undang bojone yang popah popapi. Yes. Anu pakne parno ngoten mawon nggih. Pakne parno aku weruh kancaku Aminah kok wis manggone nok nggone ngisor wit asem dipatoki loro kok aku wis melik. Wis ngene ya ana sing ngono. Umume pari melik, wong apik melik, kayu melik. Ning nek siji wong mati burung melek mergo mati apa meneh kok sing enom tuwek mawon niku ijih wedi kok nggih mboten mulai bapake Mbah Kakung Mbah Putri nak guneman ngoten niku sing dirunding rak li arep mondasi omah biar tuku kaplingan sing murah nggih mboten sing pinggir dalan gedhi nek ana kayu jati mikire rak gawe bangko depan niki. Mergo wong mati ini dari dulu sampai sekarang memang takut. Lah mula wong kuwi dewe mati ana lagune. Ana tangis kelayu layu. Tangise wong sing wedi mati. Digedhong ana dikuncenono wong mati mong sawurung la ilaha illallah al-malikul haqqubid Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin. Senajan weruh kancane mati niki yo ora pengin ning atine terbuka. Oh, kae wong sugih yo. Oh, kae wong melarat yo. Mati. Oh, pejabat yo. Mati. Oh, wong ayu yo. Mati. Nek ngono cepat ataupun lambat aku besok bakale mati. Ngono terus tekan ngomah salat wae. Mas te ora masak. Rego nek salat karo masake kobong salate batal.
ora ketang yo bar salat engko masak ning kan ora kena salat karo masak niki. Nuwun sewu tekan omah rep sing asale sombong atine malah dadi longgar cek ndah cek la sing pejabat yo mati, sing melarat yo, sing menang yo mati, sing kalahang yo mati. Nek ngono berarti cepat ataupun lambat aku bakal. Terus yang dipikir lik kunggo to awet dik cilik, nek aku wis mati rene kuwi sing tak gawa apa? Mula artolan banda nipun datan bakal inawa mati bondo dunyo dadrajat pangkat anak bujuting. Mula cara Sunan Kalijaga niku sangune wong mati niku gelu. Wong mati rak supaya madhep kiblat kan ganjili gelu to nggih. Gel menika bakal tugel lu kejaba perkara hadise Kanjeng Nabi, idza mata bunu adama nalikane anak Adam ki mati, ing koto amangka pedhot apa amaluhu amale anak Adam illa min salasin kejaba telung perkara. Sodakotin jariatin siji nalika urip nang alam donya gelem sodakoh jariah masjid langgar pondok pesantren apa ora. Nomor lorone awaladin solihin yat mlah dia anak sing do pinter ngaji do taat nang ngene nusa bangsa lan agama luwih lih marang wong tuwa apa ora. Nomor telune duwe ilmu sing manfaat migunane kawula praja nusa bangsa lan agama. Telung perkara niki janji wong niku kok nggawa niku insyaallah matine niki mboten kaya diuncalke teng segara tanpa perahu. Mergo mandakulal kubro bila zatin pakaan nama dakhlal bahro bila safinatin. Wong nek sak mati kok ora nggawa telung perkara padha karo diuncalke nang segara ora nggawa perahu kelelep napa mboten. Lah mula Sunan Kalijaga ngarang gending Asmarandana niku rak gendingi sangune wong mati telung perkara dioneke aku engko nak menawa kek ngombe tak ngombe engko nak menawa nek ora mu yo ora wis termelaran. Urip ning donya ta tresno pondo dunyo aja banget tresno bondo dunyo sithik kanggo ngragati putrane gendati anak soleh. Nomor loro ngamal jariah, terus nomor telune ilmu sing manfaat. Elingotem bimbu rine kacopo telung perkara bendo dunya nek mati ora digawa, nek sepindo sawalan kene ana wong mati kok nggodhe jutaan ki mayit kentir wong kono ora ana bakul mie ayam.
mula seneng ngoten tulung marang ing sepadha padha sangune wong mati telung perkara. Mula ziarah kubur eling mati niki iso kanggo nuceni ati. Dingendikake Kanjeng Nabi al-qulubu la tasda'u kama yasda'ul hadid. Al-qulubu utawi atine wong pendo sawalan iku latas da'u yaktine bisa neyeng, ngerti tayeng karat ngoten nggih. Kama yasda'ul hadid kaya oleh neyenge wesi. Dadi ati kula njenengan iso neyeng kaya tayenge piyayi kene ya ana sing duwe arit. Linggis pacul niku nek keri nok sawah patang sasi kudanan kepanasan kudanan kepanasan neyeng napa mboten Bu? Neyeng. Ati niku nek neyeng lagake lagune gayane nalare pakaiane beda. Wong niku nek atine neyeng kuping niku sulaya. Omae cedak langgar, cedak masjid, nek ati neyeng, krungu adzan, buantere luar biasa, mboten mireng. Ndak sisik-sisik pring karo udut, ora gelem nyang masjid lang. Kene ya ana ngono kuwi. Ana. Lah ngono kuwi aja dipoyoki, itu hatinya sedang berkarat, atine ge neyeng. Ati niku nek neyeng nek ana pengajian srek mergo kupinge lara pengajian dilungani kiai dipadoni masjid langgar disimpangi nek ana kendhang aplak nibo jajal ana konser nek ngendi ngono utang-utang direwangi nggih mboten
Ati niku nek neyeng nek wong iku dadi pejabat kok dadi DPR Jakarta. Ya contone kaya Setia Novanto, kaya Nasarudin, kaya Angelina Sondak ngentekke duwite ra. Mergo atine bojoku ngono ora. DPR mong mandur bangunan. Mandur bangunan atine neyeng ngapusi kuline yo. Uang makan sing diincer wong 52 kandake wong 76 karo bose kono. Mergo atine neyeng bojoku ngono ora bos wong kuli bangunan. Kuli bangunan kuwi atine neyeng nek bali nyolongi wesi karo semen. Kene yo ana pembangunan kono mulai senengane nggo rosokan. Kowe atine sing atine kok neyeng kok sing neyeng kok ibune titenono. Karo wong lanang mesti gawat galak wani karo bojone. Pene sing lanang gering gotane akeh sing we. Pene sing ndek bojo ki sing gering, sing nguta sing wedok, kuwi galake amet-amet. Oh aku kuwi entuk kowe iki keblondrok muni ngono. Jane aku biyen arep dipek kae busik to pegawe negeri milih sing gagah blantong. Jebul gentong ra tutupi gagah blantong ra iso nyupi. Wis nak kaya ngene aku dadi bojomu ki ora kuat pegaten aku ra dadi bojomu ra petheng meni ngono. Neng kembang tebu lempar satu dapat 1000. Mok pegatel nak ora entuk Joko Bagus sing ngungkuli sampean aja celuk jeneng aku. Ngundho mono karo wong lanang. Kene ya ngono kuwi. Ah tanggaku ana sing lanang mangkel pedho tenan twel. Pisah ngono kuwi nganti 6 tahun jamur ora nang ngambus. Heeh kok karo wong lanang seneng ngundho mono kok. Wong kowe biyen iki rene iki ya kolor-kolor tok muni ngono ngarani sing lanang iki ngono kuwi. Lah niki nuwun sewu, wong wedok sing ngono kuwi artine mula supaya ora neyeng wong kene wong pendo sawalan kene kondo gemati karo wong lanang, bekti karo wong lanang, hormat karo wong lanang, sanggup apa ora? Lah sing muni sanggup mu rondo kok. Rondo ditari ngono ya sanggup muni ngono. Kok jajal wis dadi ndi bojone, nggih mboten? Ora teko sentak lunga sentak teko sentak lunga sentak. Mula wong lanang ki akeh sing do mati dhisik kira ya mergo sing wedok keket jemen. Wong wedok nang mlaku halus telek tok ngono. Ning nyuwatane nek muni santelapan wong lanang atine lho. Atine lara. Nek atine lara disentak pisan rasane ra ngandel sing dibuju mapan terus sentak ora anclop. Arek mangan ra doyan sing dipempeng udut. Lah, ujute mapan tur mripate ketip-ketip sing napa atine serik. Terus TBC-ne kumat. Ih, ngono goneng jeporo. Wong wedok iki gampang kok. Arek gonta ganti bojo iki gampang. Teko sentak lunga sentak, teko sentak lunga sentak. Nggone para katokmu muni ngono. Lah kuwi akhire dadi wong lanang mati dhisik. Ning rungokno Bu. Ayu mamra'atin abadat zaujaha bilisaniha yaumal kiamati sab'ina dhira'a Allah. Dindi ana wong wadon ayu rupane semok pawakane ning duwe cacat galak karo sing lanang. Besok dina kiamat Gusti Allah niksa ilate didudut ngantek 70 dhira'. Lho nek wong wedok kok pengen ilat dawa gampang wani karo bojomu. Galak karo bu. Bisa nek ilat dawa nek ngombe rek kok adoh-adohan. Iya apa ora? Nek wong daerah pendo sawalan Jeporo ki kondang saking mriko nggen kula grobogan nek wong kene iki yo gemati karo wong lanang ning gematine musiman. Nah kok pendak nak sing lanang duwe du. Wong urip kan terkadang proyeke berhasil, dagangane bathi nandur wurung,
ternaknya apik-apik, tumpakane mobil, kantongnya motol, ngono wong kene ya gemati. Mas, mes, mas, mes. Klambirung kotor jaluk arti kumbah mergo jikok duwite. Orang ngeluh ya pijeti, orang-orang ngunjukane mas ngono. Warna-warna ngono, nek jek sing lanang genah. Ning wong urip kan cakra magilingan kaya roda berputar, suatu saat jatuh di bawah, proyeke gagal, dagangane rugi. Ternake do mati. Awake lara utang sanggon-gon matang-matang awake sesuk ora diopeni, rokok nek rokok cengkeh wae ora, takok nek takok noleh wae. Ora. Lha ndi wedang kodhe? Wedang-wedang parut kula nom ning ngono. Tiang mriki ya ring ngono. Mula kala jokonane kula niku kan entuk wong Jepara siji yo pati-pati aku jo gelem aku ngono. Wong kene iki nek ang pas di duit akeh ngono ya nak numpak sepeda motor ya ngawet gojekan kempol. Neng jajal nak ra di duit terang mlaku bareng wi isin cedhaki wi klaring-klar ki mboten niki. Iki sing wong wedok atine nayang. Lah bapak-bapak nak atine nayang didongengke Prabu. Bu. Nek bapak-bapak sing atine nayang ya diceritake apa ora? Nek bapak-bapak kok sing atine neyeng, pandangan mata niki ya sulaya. Bedake bojone dhewe kali wong liya ora iso. Agek berasar ngono wis blawur kok. Ora ana kliwer ngono bute wong wedok ana derene bojone kok. Kene kene wong ayu garwanipun Kakang Yayi mesti kan ing jagat manipun Kakang. Seliramu tak tunggu ora teko lu meneng dito diajeng diajeng lek lha kok ora ya tanggamu ngono. Oh, tangga tok mulane beda muni ngono. Kene ya ana sing sok kleru ngono kuwi. Ana ngono kuwi. Kuwi atine ne neyeng. Atine neyeng kuwi balane Raja Fir Patehaman, Korun, Raja Abruhah, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sofyan, ning ora Abu Mansur ora. Terus napa wau nek cerita ketoprak Prabu Dewata Cengkar, nek cerita wayang Prabu Newata Kawaca, kala Pracana Prabu Bomo Narakasura, Prabu Jara Sandha, nek negara Ngaleng kok Prabu Dasa. Kuwi wong atine ne neyeng lagi dosa mukane ya diwayang ketenan pokoke contoh mawon. Miat langening kalang ilang agelar pandamuncar. Kekonan surem sorotetan padang ka jaring ong ong titiang manik kalau terumas patik rojo dewaku adikudi bocah bagus Kumbakarna ana dawuh apa kakang nimbali adimu aku Kumbakarna anane siadiyadoh tak awe supaya nyedhak iki orang runding perkara wulutuning negara ayem tentreme para kawula ning runding pribadiku dhewe atiku karo siadi kok iso ora padha tunggal bapak tunggal ibu ora padhane manggon ana ngendi kakang siadiku Kumbakarna kuwi duwe bojo pisan. Tak tamat ke yahono yahene urung tau padu, urung tau nesu, urung tau purik.
ngalor ngidul wong loro kaya Mimi karo Mintuno. Padahal aku iki duwe bojo wis pirang-pirang 1000. Kok ora iso kaya si Hadi? Kuwi kira-kira luputku ana ngendi, Yayi? Nalika aku nggaruh Mbak Yumu sing nomor 1, prasasat kaya widodari ndarat. Lho ngono gek ndek anak 1 kok aku wis jeleh. Golek meneh nang negara Mangeka Cakra Ratu Ayu, Mbak Yumu sing nomor 2 luwih manis. Kuwi iki ndek anak 1 aku yo wanoh. Terus meneh golek nang negara Magadha kono Ratu Ayu meneh. Tak pek ana nomor 3 semok. Wae nol, yo nyatane yo jeleh. Ngantek saiki bojoku wis pirang-pirang. Atiku kok ora iso istiqomah kaya jeneng sira Siyadi ku kepiye. Mula rak mula Kakang, wong kuwi aja nuruti hawa nafsu. Tak gambarake wong nuruti hawa nafsu ora ana rampunge. Wong ganti-ganti bojo entek-enteke yo mung padha wae. Ora kanggone ngaku. Aku duwe sing lemu sing gring ndoki kaya ngopo. Nek duwe sing lemu sing gring sing lemu kaya sing kuning sing ireng kaya apa nek wong sing duwe ireng sing kuning kuwi nek urung donya iki urung dikukut rumangsaku urung iso mari yai. Nanging dina iki kawruh ana aku wis entuk tamba ya iki nyolong Dewi Sinta saka tanganing Prabu Rama Wijaya. Dina iki tak umpetake nang Taman Argasoka dadi darbekku. Oh, kuwi dam-dam aku nalika aku sejoko yai. Iki kira-kira nek siji iki kok aku ora jeleh. Aduh Kakang, balekno wae yo Kakang. Kuwi jenenge ngrusak pagerayu. Wong sing abang ora kurang kok sing ijo mok undhoi. Sing legan ora kurang mong sing dibojo mok rusoi. Balekno. Kuwi sing duwe mesti gelo. Piye kandha kon balekke? Golekane wae angel kok balekke. Kanggone aku kayu sok digawe kursi. Ditung pira pakune neraka besok sapa sing ngerti, sing penting seneng atine. Kelakon aku duwe bojo si Dewi Sinta nganake pahargyan tontonan 40 dina 40 bengi. Aduh Kakang, prabeya sing akeh kuwi jek akeh wong sing butuhake. Para randha-randha, para yatin piatu kae perlu dibantu aja kanggo seneng kanggo pribadi. Sing jenenge Patih bakal Patih Prahasta wonten dawuh sinuwun. Aja murungokke suarane Kumbakarna kuwi. Sing penting nek Prabu Rama Wijaya rene golek bojone tandingane karo aku, nyawaku tau doke, negaraku tau doke. Kowe golek ndem-ndeman whisky jenenge Wercung yang topi mirip AO Martini. Sing enak-enak karo surungane nganggo daginge Wraha, ngerti daginge Wraha? Daginge Wraha menika basa alus kasaranipun menika kemen. Ah, kuwi dimasak rica-rica kuwi memes. Karo golek sono cemani, ngerti sono cemani? Sono menika waung cemani ingkang cemeng. Waung ingkang cemeng. Iya, kuwi engko di bumbu. Rica-rica kuwi kuanggo surungan kuwi yo hangkel. Wis budhalo mbok menon Prabu Rama Wijaya goleki. Ayo tak edodo didodo wani tak waneni ngletus tak endas ning kabeh kowe kudu ngeroyok Sendika ngestaken dawuh suwun. Niki Sunan Kalijaga nggawe gambaran menungsa sing atine neyeng nak pas cerita Ramayana wayange Prabu Dasa wis di bojo pirang-pirang ngejeh nyolong Dewi Sin. Kira-kira wong pendo sawalan kene ya ana wis di bojo Dewi hewene glibet ngene tanggane ngene ya ana. Lah iki murite Dasa
murite dosa muka lan nek cara wong Islam besok bakal kecemplung neraka ning nek cara dosa muka niki kembang apa besok negarane bedah ratune mati wadyabalane entek negara Ngalengka runtuh. Sapa sing ngruntuhke utusan saka Pancawati Raden Anoman Dembrojok tanpa laraban. Netro kocak ngondaran diruku medot padu neng nati hidupnya mangalo cokro om bas malanak letek yang jagad gelak lain bumi panuk semaning jajelanak sak ngarep kono kete elek tuek keklek soparan weh mamak mirpat mongku Raden Anoman utusane Prabu Rama Wijaya supaya nyuwun kondur gustiku Dewi Kyan Sinta sing dina iki mau umpetake ayo ulungake apa ora janyora mul kelakon mati dene Raden Anoman gedhemu celik tur mecendhek wani Prabu terus mul glundungi pepira eh kabeh perwadya bolo kroyok kroyok latihan nyandak rung wayahe nyandak ke naturane ngene iki sing jandak rak gagange aja ndase diuthek ngono ndas manyung kok ndas apa iki critane Sunan Kalijaga mbiyen wong sing nalare sing atine neyeng duwe sifat drengki srei jahil metakil juwih terweteh dahwen pati upen kempor provokator tukang adu-adu cupak galing satil mamut ngecu ngampak begal maling no pasar ngutil no ngomak selimut hobi dengan judi biasa dengan jina mabuk-mabukan minuman keras iki dirambungi dening Raden Anoman. Anoman iki senajan wujude kethek tapi ati-ati pendito pendak pandito kendali sodo kendali tampar soto sadat panetep panoto gomo nggih mboten elek rupane jabane kethek tapi atine ati pendito pendito iki mongso jaman akhir akeh jabane putih kaya pendito ning atine kaya sinten menika tengene timur tengah kono ada yang namanya Melisi ISIS jamaah ISIS teng Irak-Iran mereka pusate jabane putih memplak kaya Mbah Kaji selamat nanging atine jebul bosok ngebomi kancane Allahu Akbar Allah ngebomi kancane nggih mboten gawe kawisunaning negara niku ISIS niku teng timur tengah nek tenggene mriki Radil Kalis inggih menika golongane para tero kaya Amrozi Imam Samudra Muflis yang Malaysia sing teng mriki naminipun dokter Azhari. Dokter Azhari di Jawa Timur telah tertembak der Kapolda Jawa Timur syukuran
nek gembonge teroris telah tertembak bakal aman. Oh, Dokter Azhari ditembak ki anak buah Dokter Azhari ganas-ganas. Sinten anak buah Dokter Azhari? Sarah Azhari, Ayu Azhari, Rama Azhari, Tutik Azhari niki ganas mergo Dokter Azhari kuwi nggo bom, bome ora medeni, Pak. Nggo jubah ngono kan ra ketara. Bome siji nang geger kuwi jeblos kene nak kecekel kan mbledhos bareng mati karo wonge. Ning nek Tutik Azhari bome loro. Tur rada komburi nok ngarep sisan diketok-ketokake lincip-lincip. Angger wis arep kanggo ngono kuwi disetting anggolek kamar dhewe kuwi ra nggo kelambi sing tipis kotange disesake ketok mucu-mucu. Nak gengemik wong sak pendo sawalan cukup ngono kuwi. Lah niki sifat-sifat sing elek kon nobati kon guruke gunung, sing elek-elek kon guruke gunung kon ganti sifat istiqomah. Sing kon apa sing kon duwe sifat qanaah, kon duwe sifat sing barokah kaya Raden Anoman. Gen eling marang pangerane, eling marang ngibadah, eling langgar eling musolane, eling masjid, eling sing gawe urip. Pepeling, Mas. Sifat sing elek diuruki gunung ditobati. Mula Raden Anoman senajan siji elek jabane tapi jerone apik, Allah Taala ora mirsani jabane, sing dipirsani atine. Bisa ngobrak-ngabrik kayangan negara Ngalengka diraja lebur kabeh sak negara. Baleni matur ngajeng ati kuwi bisa nayeng kaya dayenge wesi. Sahabat padha takok,
kilawama jala uha. Lajeng tayeng menika tayenge ati kuwi tambane napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi niku isyarah ngeten, ngeten ku pinten Bu? Qiraatul Qur'ani Allah. Ati kok neyeng kuwi tambane ana kanggo maca Qur'an. Wa dzikrul mauti nomor loro eling mati. Bu. Ati niku iso neyeng ya Bu ya. Tambane pinten Bu? Siji maca Quran nomor loro eling mati. Mula supaya piyayi pendo sawalan kene atine putra-putrane keluargane ora do neyeng kudu ayuh membaca Quran fihi dalam ayat Quran iku sipaun ana obate lima maring tayeng-tayeng fisudur sing manggon ana jero nanti dadi Quran kuwi ora kanggo bacaan mula wong sakniki kandhanane angel-angel niku rak mergo ora tau maca Quran. Rina wengi mung main HP nggih mboten. Lah niki mula cake nunajib kondo nek tombo ati iki ana 5 ya terutama maca Qur'an. Dio nek kesek. Ini kido mulus ora do tayangan dididik kon maca Qur'an ning didik maca Qur'an jaman saknini ku gedang wae pakel diomongke gampang lakoni anak-anak kita sekarang sudah terkontaminasi dengan dunia elektronika
tiang Amerika Latin, tiang Jepang niku arep mateni wong Islam ora sah dadak mbeli kiai. Ora sah dadak nembaki wong guru madrasah. Ora sah dadak ngobongi masjid. Kek ana HP sing apik-apik, anak-anake ora wegah salat. Lho nggih mboten. Sakniki kon maca Quran wis wegah wong niku rina wengi mbur ngene mawon niku tiyang kula. Mbah kene. Kabare are ya padha. Jaman saniki bocah kok suwe ora tau ngaji Quran kowe le. Quran kuwi ra ya kitab suci to, Bu. Nak kitab suci yang wajib kita hargai, kita pundi-pundi, aja nganti disenggol, aja nganti dibuka, aja diwaca nak kualat muni ngono. Dadi Quran itu kok dhuwur lemari. Akhire kalau seperti itu 25 tahun yang akan datang yang tua-tua meninggal dunia tinggal generasi kaya ngono ora iso maca Quran. Quran ilang karepe dhewe sesuai ngendikane Kanjeng Nabi, la yaqul islamu ila ismu, agama Islam ki besok mung karek KTP-ne. Wa mal masjidu ila bunyanu, masjid langgar kabel bakal ilang ila bunyanu mung karek bangunane wa isinuhu kotongun. Wa mal Qur'anu Qur'an bakal ilang ila khotuhu mung karek tuli sane. Nek Jumat esuk ngono yo qiraat kabeh niku mang cek nunggal sanes tiang plastik mlosok sing munggah swarga ora wonge. Nggih mboten. Lha kaya wis tiba mangsane. Agama Islam mongkari arane. Langgar masjid mongkari bangunane. Al-Qur'an mongkari tulisane. Boyo tenan apa anak Islam king mung karek KTP ini. Kalau kita lihat cara kuantitas, Indonesia beragama Islam 90%. Tapi didikan Islam, ajaran Islam, budaya Islam merosot kita tidak tahu. Contoh sing gampang bayi, agama Islam kira nganjurake absus salam. Dokon sidik-sidik ketemu kancane kon assalam ngalai. Saiki wis do dirubah nek ketemu kancane halo bro ngono. Kene ya wis bra bro ngono kuwi. Ya Allah ngono kuwi dadi ya ampun padahal agama Islam ya Allah astagfirullah kon ngono tok ya ampun. Astagfirullah astaga. Kadang-kadang niku nggih wong nampa nikmat kon maca alhamdulillah. Lillah kadang-kadang niku tiyang ngen kula ra ana bocah cilik niku sekolah SMP SMA niku ndelalah bahasa Inggris matematikane apik berarti waca rapote kali bapake dikai hadiah sepeda motor anyar. Terus lek nukoke bocah gek lunga langsung dijagrak nok ngemper ngono. Bu iki sepeda motore sapa to, Bu? Ya iki hadiah saka bapakmu, matematikamu, bahasa ilmu Inggris apik. Ngono diomongi ngono alhamdulillah malah edan muni ngono. Cara kene ya ana sing alhamdulillah diganti edan. Nek nampa nikmat tuh kadang-kadang nek nampa musibah, wong Islam kan dianjurke kon mau napa? Idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mang titeni sanom-nom sing ora ngerti agama. Sing bocah sing rambut senengane diabang-abang sing nganggo anting-anting sisih. Irung ditindik kalungan tengkorak. Lengene digambari kampak karo kala jengking, kampar ngampai bandane negara.
kalau jengking harga ngentup tanggane. Nak numpak sepeda motor roda ngarep diangkat dhuwur nak tiba mak delebuk mangrungokke rak rung tawono sing innalillahi ngono tiba mak delebuk ngono watu ngono nek ora watu yo alu nggih mboten niki Islam merosot kita tidak tahu sing putri-putri remaja putri yo ngono kon nganggo kudung budayane wong Islam yo ora iso mergo ora kulino nggih mboten. Jadi lara lho kowe iki wong Islam ora kanggo kudung ki piye? Rebonding kok kudungan. Ndak kawat apa dedung? Kembang kacang kok kapes-kapes. Nganggo patayat kok ora nganggo kudung. Duwe siji mungkin pantes-pantes. Nah alhamdulillah kula sowan teng pendhe sawalan mriki sepisan marem. Ningali ibu-ibu, mbak-mbak, sing mburi, sing kene kabeh ngaji kudung, alhamdulillah. Wong karang gek pengajian. Sesuk ngono tekang kecamatan ngono ya ora dinggu. Wong duwe kudung siji mung hadiah kaji wiyah ana, yane ora amoh-amoh. Ha cantelke nang nggone paku kok. Mlanggar dinggu nang bathuk kok ngancur ngoten iki. Lah ngoten iku mesti biyen ora tau dinggu. Wis jelas nak go Pak. Lha iya apa ora? Kon nganggo busana muslim, nek nganggo rok ngono senengane sak dhuwur dengkul. Wah kowe ngenane rek mabuk saestu. Lah ana wong tuwa ndaftarke anak teng gene sekolah MTS. Anake brukut kok sing tuwa niku Bu. Nganggo sak dhuwur dengkul. Ngono nek sikile iki mulus ben rada cucuk. Oh sikil kaya rel kok. Niki. Kon nganggo baju kurung ndak nganggone baju kurang. Klambirung ana lengene wis dienggo nak dilori Mbak. Klambirung dadi monggo Mbak. Ini namanya spesial you can see goblok. You itu Anda kan bisa melihat kalau kamu melihat boleh padahal wong wedok niku jami ubatane orotun. Saranduning badan aurat kabeh illa wajhaha wa kafaiha kejaba wajahe karo epek. Lho sikut wis dosa apa nek dipolke tekan ke? Niku ra kena. Ki tamatke bapak-bapak dosani. Ning bapakne nyawang dosa niku nek wonge putih resikno dosa rada cucuk ya, Pak. Wong rewa-rewa kok meleng-meleng nek obah breng mambure mason. Ngerubah breng mambure mason kok. Kok iso ngenang ngene-ngenang ngene. Lho nggih mboten. Niki Islam sudah merosot. Mula sesuai kali ngendikanipun nek wis jaman kaya ngono kuwi dielekno ora manut. Kula ki ambar ayo ngelek tanggaku ngono. Biyen murid ngen kula ning pun boyong teng Jakarta. Bateng Jakarta niku wong tuane wadul teng ngene kula, Pak, murid sampean anak kula. Saniki merajalela nyandang nganggu kok kaya ngono padahal mbiyen niku brukut. Ana Jakarta telung sasi ora kerasan bali tak takoki ora iso cara Jawa. Nduk, li bali kapan? Dulu wal udah lupa deh bahasa Jawa. Jembatan si belak belok melulu ngene ngono. Kene ya ana wis model ngono kuwi. Ambek gedhek-gedhek ngono. Lah niki kula niku ngandani. Nduk, kowe iki bocah wedon, nek kowe lali aku mbiyen sing mulang kowe iki manuta. Wong wadon kuwi nyandang nganggo ki aja ngene iki. Ngene iki ngundang nafsu. Neh kok wong-wong kae weruh ora geger sing nom-nom. Aku ki wis meh 70. Weruh kowe kuwi deg-degan kaya ngene. Ayo ganti li pakaiane diganti. Ning lek ganti ngono aku wis lunga aja saiki ngono. Lek semaur ndak. Lonalon kali wungu. Nandur pari kok keban jiran manut kukum rapayu payu nek kuku Pak Yai sito kapiran. Nah di kandane jaman sekarang jaman pergaulan mlaku ngidul nonton cempek bekutu karapi. Wong pendu sawalan cah nom-nom kandanane yo angel. Ya bergudul, nak dikandani ngabangake kuping. Pripun ngabangake kuping?
pring tumbo-tumbo bumbung wadahe merat dek cilik ijo-ijo masa gede kok gawe wirang merang ditutusi karo wong gerang kok ngapusi senengane lunga bengi entuk sangat sasi bagi putusi ci ana meneh modele sing lucu jam 09.00 sore etok-etok mapan turu ro keluargane kabeh do mapan turu jam 12.00 bengi buka lawang layu-layu cekap semanten endak kaya ludruk niki sesuai kali ngendikane Kanjeng Nabi biyen zaman akhir sayakti zamanun ala ummati yafiruna anil ulama iwal fukoha iling-ilingan sahabat besok si jine mongso mbun bar tahun 2000 nombok piye kuwi napa yafiruna anil ulama dom layu soko ngendikane para alim ulama alim ulama kiai pidato ra tau kanggo saiki wong nak do takok hukum terima buka Google nggih mboten wis ora sang ngaji-ngajinan lah iki nek wis kaya ngono yap talihim bisalah simbaliat arti coba telung perkara awaluha yusalituluha sultanan dolima yang pertama negara net kukui karo negara sing angkara murka nek Indonesia dikuasai dengan napa wedi nek diembargo kalih Amerika. Nomor loro yarfa'ullahu min kasbin oleh usaha golek sandang pangan ilangi barokah wujute panenan jutaan bar yo. Bar. Dagang buatine yo jutaan bar yo. Panenan tontonan bar yo. Yarfa'ullahu yang nomor telu yakhruju minad dunya bighorihi bigori iman besok mati nih orang goi iman mulo Sunan Kalijogo mas ngapi ronggo warsito nih kurang ngeramal jongko joyo boyo mimi song tersnani besok ono grahono sasi sengenge kembar songo lintang tiba yang siti siti pasti jadi ono sumur jadi gunung gunung jadi sumur ono germo macak kiai ono demit munggah masjid gendro dopi dato setan pengajian iblis moco kaptis jaman menati mireng naminipun iblis maca kadis niku sampai nak jeng tindak teng pasar kudus mereka niku ana wong bakul jamu ngono kuwi nggo mic speaker digepeng candelke nanggon dokar ngono kuwi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bapak ibu monggo wonten ing mriki menika kula mboten pados arta namung pados anak silaturahim niku manjangke umur wa tawasobil haqi wa tawasobil sober sawangane kiai pengajian bel dirungokke rek wassalam akhir kalam sinten sing mundhut kula layani nek mboten menika naminipun pil superman elkobalamin mengandung vitamin B12 loro boyok loro encok jipe capek kresno ngapusi sampean loro penyakit pirang-pirang mari kabeh mau sawangane kaya hadis dipahamke jebul nggih napa nggih. Lah mula terus Sunan Kalijaga niku ngangge dandang gula turu lare piye? Eling-eling ngerana putu. Kowe kasih dua apal apa? Lho ya ana jane ora apal. Kasih wae ra dijak kok. Lah kuwi nek diajak ya nyantelap-nyantelap. Dene iki wekas ing wang benjang lamun mahi zamane sayakti zamanun besok bakal nemahi zamane jajelan saleh tembe besok jajar kembar podo ulese salam tunjang kahanan dunyo
kersane juang aku. Podo citro ing agama ulama mursid samya dimusuhi yai dikunjoro zaman akhir akeh kiai dikunjoro zaman akhir ya pak sing ngati ati putra putri ning ibu dipun awasi yen awan sekolah nggih pak yen bengi ngaji tanda-tanda cinta karo Kanjeng Nabi. Putri nek dipun awasi rugi besok kabeh bakal rugi putra putrine tinggal sholat lari ngaji Allahumma sholli supaya kanggo nambani tayangi putra-putrane kandha maca Qur'an. Sing tuwa ya maca Qur'an, sing saged maos sing ora iso nyemak. Amin amin Allahumma. Nomor loro ne supaya nambani tayang tanggene ati wa dzikrul mauti do eling. Mati hadisipun Kanjeng Nabi ngendika. Wonten hadis kursi menika Nisma sita fa innaka mayitun wahbub man sita fa innaka mufarriquhu wa mal masita fa innaka matziyum bih in khairon fa khairun wa in syarron fa syarrun. Maknane pun paham napa dereng Bu? Pun paham napa dereng? Kok padha wae demak ya ngono Jepara ya ngono Kudus nek pengajian ngono wah ketoke dong klungokke kabeh jebule iki ora paham. Paham napa dereng Bu? Dereng. Beda karo bapak-bapak sawangane meneng niku kan masalahe ngantuk. Manane kandake nggih Bu? Hingis masih tahi wong pindu sawalan kowe donggoleo panguripan sakarepmu areng kota areng Jakarta, Malaysia, Arabia, Amerika, Hong Kong, Korea silahkan ning iling-iling sing terakhir Pak Inaka Mayitun ning diwae Pak Inaka Mayitun bakal dadi mayit. Lho nggih napa nggih? Arep sampean dadi pejabat, pedagang, petani, pengusaha, silahkan dadi apa wae bakal dadi mayit. Lho presiden yo
bupati yo, camat to, gubernur, petinggi, nah kok terima bayan, bakal jadi penyanyi, penyanyi. Sampe kok ngeceng kula ngundang ra tau ngundang pisan tekan kene kok diokeh sampean niku. Lho ning kan urutane kiyene keri, engko nek wis bar wong-wong tak. Penyanyi niku lho Mbah, mayit. Nek mung penyanyimu dereng sepira ponak aku sing nang Jakarta sing jenenge Cita-Cita tau. Lho ya ora, kono sak lagu e payu 50 juta kok. Iki kan sak lagu 50.000. Sing 50 juta yo mayit, sing 50.000. 50.000 mayit nek sampean sing ora iso nyanyi ra mayit to. Suarane seru serak tur seret. Lah niki bakal dadi mayit, nggih mboten? Lah kapan? Engko nek wis dokter ora nampa wong pindho sawalan. Lara-lara lara iman-iman ge berobat, mboso wis nemen agek digowo nang Jepara. Doktere terus gedhe. Wah, bapake pindho sawalan penyakitnya terlambat ini. Sudah stadium 4 ngono. Lah sing ngeterke stadium 4 itu gimana, Dok? Stadium 4 itu di Jepara tidak ada obatnya, di Kudus tidak ada obatnya, di Semarang Karyadi tidak ada obatnya, adanya di Jakarta biayanya 250 juta. Anclop kabeh keluargane. Entuk ngendi adol apa BPJS, BPJS, BPJS. Akhire takok kalih doktere. Bagaimana, Dok? Kalau saya membawa saudara saya ini ke Jakarta membawa uang 250 juta Pak, dokter yang operasi menjamin sembuh. Dokter manapun tidak pernah jamin nek ngoperasi mari yo bayar mati. Bayar. Terus anake sing mbarep diceluki. Pono rene nyedak pakmu kaya ngene go nang Jakarta apa piye? Wah, bapak wis tuwa karek ngeklaske kok geger ngono. Kuwi anakmu mbarep kabeh ngono-ngono. Terus mantuk goning pindu sawalan. Tekan ngomah, ngangkat tangan wis ora kuat, ngangkat sikil wis ora kuat, miring wis ora kuat. Melumah dhewe wis ora kuat, padahal nono mane bal-balan bintang lapangan. Dibon rono-rono rak ngoten nggih. Biyene nono mane lah akhire mung nyeluki bojone, makmu, bapake. Kowe aja aduh-aduh. Aku njaluk miring direngake. Mlumah dilumahake, sumuk dikipasi, ngombe diombeni, nguyah. Sapa muni diuyahi ngono mah? Sampe duwe omah apik di montor apik rae jasane wong sing rasa nguyuh niku wae. Kok iso diuyuhi? Sapa meneh goceki ngono mau? Makmu, bapake. Dokter ngendi wis ora nampa karo aku. Engko nak menawa engko aku mati, kowe nak dipek wong aja gelem ya makmu muni ngono. Ora-ora pake sampean iki kok curiga. Tenango. Ora-ora dadi bojone nek nganti aku kok ditakoke wong gelem kitinga lho aku kitinga. Sampean yo ngandel, Pak. Nek bojone sampean mati terus bojone sampean kok jenom, kok arep ditakoke wong nek gelem wani kiting sampean yo ngandel. Jaman akhir iki ibu-ibu iki ora kena diugemi ngendikane. Akeh tanggaku yo ana. Bojone sing lanang mati niku lek nangis niku mawon awit subuh. Ngantek subuh ngantek wong sing mati niku arep dikubur niku gek tangi. Bar sing lanang dikubur terus adus bar adus terus madang. Entuk 21 dina. Wis pacare teko kok. Cara kene ya ngono modele. Gek 20 dina kok pacare teko jelas kuwi lek mung golek awit bojomu jauh urip. Ketok ngono ki yem.
jelas awet bojomu cewrip wis golek serepan sak mangsa-mangsa bojomu masuk angin slegreng ngoten mawon. Lah kuwi wong wedok ki ora kena ngono. Tiyang mriki nggih ora kena ngono, wong wedok kuwi kudu sabar ngenteni idah. Ada hukum idah menurut Islam, beda karo kaum bapak. Bapak kuwi ora ana hukum idah. Begitu garwane sedul dir kon lik golek mergo atine kene aja susah, engko nak mitung dina matang puluh nyatos nyewu ana sing masak. Nah wong wedok ora kena ngono ngenteni tiga persucian. Cara kene ya ngono gek 27 dina wis ento. Oh, mboten wong pindho sawalan niku tiange sae. Contone kula niku dadi rondo mun 5 taun jeng besar niku alhamdulillah kula diparingi kuat diparingi sabar. Ya kuat ya sabar wong ora ana wong ngepek. Lah nek ora ana wong ngepek iki terus arep nandi? Jajal kejono sing nakoke, sing nakoke wong wis rada tuwa ngono mlakune wis cethut-cethut ra yo jengethek watake wong kene. Lho kowe iki kaya ngono jegelem, jarang-jarang angger ngombir, gerang-gerang angger duwe ngomene ngono. Mula wong urip kuwi aja galak-galak. Dadi wong urip aja galak galak ora suwe temu pundak. Dadi wong urip aja galak galak ora suwe temu pundak. Mlebu kubur diita-ita ditinggal mungkur diketak-ketak. Sakaratil maut Allah. Kula piyayi pindho sawal do ngekeh-ngekehno eling mati. Nek eling mati kuwi terus tata-tata mertobat golek sangune mati. Tata-tata cancut taliwanda cancut tumandang taliwanda cecawetan mertobat nepi tahajud mergo ajilu pitobati qoblal maut. Dua gagal mertobat saurunge ketekanan malaikat Nizra'il. Mula ada agak-agak nek cara Inggrisnya never put off till tomorrow what you can do today. Artinya cepet gua ngelongan kapan ora cepet ora. Nek cara wong penyanyi nih sing keri cokot boyo. Nek cara Sunan Kalijaga mumpung jembar kalangane mung padang rembu
ijen nom kilek dolongo kaji aja wis disuruh ngek mangkat. Arep mlebu torekoh nek ngenteni anake wis payu rabi. Lah anake ora ana sing bejaji ora payu-payu lah sing tuwa kena setruk. Ayo saiki dilakoni mulo Sunan Kalijaga iki kalau cepet-cepet mertobat piye? Kembang melati ditandur ning pinggir kali nyambut gawe dibagi-bagi kabeh wong urip bakal mati kabeh wong urip bakal mati gagah ganteng yo mati apa meneh sing mlakune wis cetutut kene yo ana sing mlakune wis cetutut wayu yo mati nek sing lemu jebuk kok sumpel bom. Tuangga aku kono lemu nak turun ngarep TV kaya lemari ambruk. Sikile begagah karo ngorok mati. Banjir yo mati pesek. Mati. Mlopo adu ki tak tengangi. Wong banjir karo pesek ki matine diseseng banjir mergo bolongane ro ngombo boros. Nek kaya aku ngene iki pesek ngirit mlo panjangmu. Lah sing pesek malah mati dhisik wong pilek ngono kuwi. Nyutekke nang gone dokteran kok. Mula sing nomor loro kembang pare ditandur apa kadange aja lali sedae urip ning donya lira suwe. Nek ngerti urip nang donya pira suwene aja dumeh. Dumeh sugih semugih bagus gemagus gagah gemagah pinter keminter. Sing wedok ayu kemayu ki aja urip ki mung sedelo. Mula penyanyi-penyanyi kowe ngetotke aku ngene iki kudu ngrungokke aja mung mikir bayarane ngono ki tok aja. Nek urip ki mung sedelo, ayu ki ora sak lawase. Contone saiki tahun 2019 kowe tak pengajian ngene iki aku mulai kunglimpe kowe tak tinggal. Wong kene iki do rebutan ngeterke. Betul? Heeh, kok ter omahmu tidak terke. Ning 30 tahun yang akan datang diundang rene meneh. Terus kowe tak limpe. Terus tak limpe ora tak jak mulai. Ora bakal ana wong ngeterke. Wong urip iki mung sedih. Sedelok mula nek mung ayumu ki tanggaku kuwi ana penyanyi jenenge Mbak Tika. Mbak Tika tu penyanyi, rambuté mawon brintik, pawane lencir kuning. Tangane mawon gandhe gading nang mlaku ronggah-ronggah. Nek mlaku wis napa telek-telek ngono. Lho kuwi telung kecamatan kuwi anggere ki ambe naik panggung. Wong urung bakal bali nek urung weruh Mbak Tika anggar munggah panggung. Cupi piti kecup berdiri si pulu rama. Cupi piti kikit seminggu masih terasa. Ngebur ser tanduran bayam mosak masih. Lirik ngono cah nom-nom sabu do pedot. Kowe rak urung karang nek iso medhotake sabu. Ora mok panteng. Nang kon mok lirik ngono ora bakal sepedhot nek kejupo sabu rapia. Niki. Ning hebate sing Mbak Tika kuwi pada tahun 78. Wangger munggah panggung cah nom-nom gueger nek urung weruh urung iso turu. Yen ning basa tahun 2013 wis kena penyakit gula ambek stroke matang-matang rambut putih mripate sing siji merem untune mung karek loro canuk-canuk nggo omong nguyak mula dhewean wis iso comak jamuk ngono kuwi wis ora iso mlaku mula ayu ki ora sak lawase kowe 30 taun 40 taun urung karo nara matang-matang. Mula nak dialem wong sithik wah suarane Pak Dul anu pokale Pak Dul Kamet apik terus njaluk undhaan ngono iki aja. Oh,
ngilingana sok nak kaya ngono kuwi. Nggih mboten. Tahun 2013 menika wis lara, wis ora do seneng, ora kaya biyen-biyen kuwi pokoke elek kaya pokoke kon jenggowo tase niku senenge ra jamaah. Lah akhire tahun 2015 sedo mati diganti pakaian. Nek muni diganti pakaian ora pakaian penyanyi niku wong do wedi. Wajah dan tubuh yang indah yang dulu dipuja-puja kini harus berpindah, tak mau lagi bersama jadi santapan cinta. Terus ganti pakaian, wong wis do wedi nggih mboten. Lah pakaiane wis ora penyanyi malah kaya ngene iki ya. Wis ora mau doan. Iki kulu nafsin daikotul maut. Setiap menungso engko bakal ngicipi mati, pakaian iki mesti ngene. Presiden yo nyandang nganggone yo. Ngene iki gubernur, bupati, camat, petinggi. Aku iki kok iso ngusulke aku iki dosaku apa ngono rene pisan iki kok. Hali-haliane sik ngono rampung lho nggih klethek-klethek mikir aku ngono. Kuwi nak nggon tembang setelah piye? Ayo dionake. Ibar didusi ngono kae terus piye? Setelah engkau dimandikan kain putih yang dibalutkan. Ya, kain putih dibalutkan kuwi medeni upama sampean kok pacar sampean biyen wis mati terus nemoni sampean wis bentuk ngene. Wedi napa mboten? Heeh wong dipilmke mawon do wedi. Ngono do wedi kok. Akhire iki terus mlebu kubur. Bar mlebu kubur, kuburane ndelalah niku tergerus kalian sungai. Mbah petinggi ngen kula terus ndawuhke keluargane kon mindah diwi-diwi. Mbak Tika sing mau geger ke wong patang kecamatan. Matine dijikok wis kaya ngene. Mula wong kuwi aja dumeh, ayu kemayu, pinter keminter. Penyanyi suarane apik njaluk undaan bareng kuwi aja iki kaya ngene iki dadine. Sing jenenge Mbak Tika niku kan penyanyi serba bisa. Tembang Jawa iso, Arab iso, ndangdut pinter. Pas biyen tau nggegeger ki tau kok kijing miring dionekke nok kono. Walah wong-wong ki kok do megat bojone krungu kijing miring. Ha iki tak gambarake iki nono mane Mbak Tika. Kaya ngene iki, dionekke kijing miringe dionekke mak. Yeah.
bayang nong ini, ngora ora kepengin. Weruh penyanyi bayang nong nek iki sok ngene iki. Mula kula niki kula anggar weruh vokal kok ayu. Tak bayangke Mbak Tuti oh, sok ya ngene iki. Wes nglokro anggar eling ngene iki nglokro. Wes kaya ngene iki. Lah, iki nyanyi diseweri wong pirang-pirang bentuke ngene iki. Lah sing nyewer jenenge Wak Min. Iki tukang kendang, kok mbiyen kondang. Iki tuwanane matine ya kaya ngene iki. Pak Yai ya ngono kuwi sok. Oh, nak Kiai ya apik. Tapi dadi pifong. Lho. Mula wong urip aja sombong, ayo do ngibadah sing mempeng pumpung durung dadi kaya mlawa ngurip. Ning donya mung sedhela sing suwe mesane kalampako kabeh bisa bakal bakani nang tuwa bakal mati mula urip kudu sing ati-ati Allah wis ngelingi besok kok kaya ngono. Mula kula niku mbon ate pengajian mudhun ke pesawat dur rebutan ngajak salaman. Kula kelingan walah batang. Kula ngoten niki niku calon batang. Lho kok dur rebutan ki lha apa batang? Kula niku ati kula ngono dhek. Wong kula jenengan ki yo matine mesti mati to nggih? Sampean riyen yo biasa kula keri yo alhamdulillah kula dadi wong kan ngalah kelingano sono wis ditumpakke kerendho wong kene yo wis ana sing nate numpak kerendho jajal tok nggih dereng nate besok niku anggar dibungkus kain putih tumpakke keren lungane didereake omae digawe ake panggonan ciu orang lawange nok jero dhewe orang kancane la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ditumpake kerendho niku getun mula ndonga nyang ngarsane Allah qala rabbi laula akhortani ila ajalin qorib Allah ya Allah kula nyuwun tempo setunggal tahun Gusti nek panjenengan paringi tambah umur setunggal tahun kula badhe salat mawon teng masjid mboten mantuk mangke anak kula ken ngirim kula badhe dikir tahlil gedhek-gedhek nang potel dereng ajung mudhun kula badhe ngamal jariah nyah nyoh biak-biuk teng masjid langgar pondok pesantren nek wis kaya ngono kira-kira diparingi panjang umur ya koyong pendo sawalan tak tambahi umur setahun kira-kira ngono ora mati ya mati idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastak neh kok kowe arep njaluk tambah umur setahun sedina kuwi ora mati ya bar ndonga nyang ngarsane Allah mboten diparingi terus ngrunding kare Mbah Mudin sing tukang gawa teng kuburan kan sing ngomando Mbah Mudin. Mbah tulung ya Mbah, aku tanggamu melas ya Mbah.
aku rung siap wedi nek turu dhewe nek kuburan aku cih wedi mergo Ramadan poso kuwi aku yo rung tau ganep sing jenenge salat kuwi yo cih dongtek ngamal jariah aku ora tau aweh anakku yo ora ngono sing iso ngaji malah sing mbarep malah bandar dadu sing nomor loro geng tukang ngepruki wong sing nomor telu nyolongan sing papat omben-omben karo adu jago sing nomor lima wedok rada ayu ndak gondoli wong wae Mbah Mutin dijaluki ngono ora mireng mergo gonor dipil karo Pak Petinggi arep dijak rapat tekan kono luangane wis dadi sing gawe-gawe luangan Pacul Imam Papat aja ngasi mulo ahlussunnah wal jamaah jangan meninggalkan aimatul arbaah garan Pacul jenenge durian wajib ngedur nyembah marang pangeran subuh duhur ngasar maghrib isya aja kok sing pegawe kok kantor wae lali masjide aja sing dagang kok pasare kulak dol lali langgare aja kok sing tani kok sawah wae menyang subuh mulai bar isya ngantek rupane kaya sawah lah mulo wong mati diganjil gelu sampe nak nganti ora ngedur niku gel lho nggih mboten la nek kono bondo donya derajat pangkat anak bojo tinggal omah tinggal diwaris wong paling parane maklar betul sawah tinggal pacul wong tanduri motor tinggal tombaki wong bojo ayu tinggal yo jo nek bojo ayu tinggal gawe rebutan ngono nek montor tumpaki monggo sawah paculi monggo bojo ayu tinggal gawe rebutan wong mulo bapak-bapak kudu siap aja kaya anggonku mau arep mati kok bojone diomongi nek dipek wong pengen gelem mati yo mati tembunge wah bub mansita kowe tresnanan bojomu fa innaka mufarikuhu kowe besok bakal pisah mulo bandamu dunyamu besok ora bakal melu yen tutul titi wanci anak bojomu ra bisa ngendeli tuku piring duite pas-pasan mbok sing ngeling urip wong sepisan Pak Rebu Pak Rebu Pak Rebu lahire dina Kemis yen satu dagangan nang pasar Senen Selasa Jumat bali nang pasar Minggu dadi kudu siap aja duwe batinan cemburu mati ya mati sing urip urusane wong nek sampean kok cemburu samara dipek wong awet Joko kae nek golek bojo mila sing elek anger golekmu sing elek kan aman tinggal lu ngosak wayah-wayah bali sak jam-jame tenang utuh wong setan ora doyan demit ora ndulit gendru ora kanggu ning Kalimantan 2 taun ngono tekan omah utuh ora ono ganggu nggih mboten ha sampean golek bojo kok milih sing apik omah napane sampean ini latihan rebana omah direbanani wong terung di bojo ayu ki akeh ragate nggih mboten arek ning Kudus ngono arek ning gone Jepara ning gone kota ora mal-mal bojo model sing ngene kira hi njaluk mlebu ngono turuti tenan audit 2 juta sak jam rak bablas mereka sembarang dituku nggih mboten gincune cilik niku 350 sing model ngene iki nek menawa bojone mu elek kan trimo pupus jati diwenyet-wenyet ngono kan padha mawon lho aku ki ora kok ngarani ki ora sing muni pedes ngono tau jajal ngono ki berarti bojo ki nek ayu rata-rata wali kuli dinikmatin masudun kancane do serik lah bojone kok wayune kaya ngono bojone kene trimo kaya tong bojot lah di bojo ayu sing lanang ndak lo goneng rumah sakit ngono kuwi wong-wong wis sawangane meneng sapa sing lara kae
mati yo ngono nyokorke. Nek kok duda iki ana ndi tanggane ndi bojo kok ayu, sing lanang lho lara. Duda niki wau kemis malam Jumat po turu, istighosa. Mujadah maca Yasin ping 17 njaluk jodho. Sing jaluk ora sing perawan, sing legan ora, bojone kae tanggane sing ayu mau. Mumpung sing lanang lara. Ya Allah Gusti, kula mun dadi duda dangu jenengan ning kerta larane lara ki ora kaya duda. Mangan ora doyan ora jenak dolan nang omah bingung. Are jam 11 bengi rasa turu, melek ngadeg linggih, wiso ngadeg rasa linggih. Gusti tanggane kula pompong ter rumah sakit mang pejahi Gusti. Adik kula lungsur Gusti ngono. Kene ya ana duda. Nang tanggane ndi bojayu dongane piye mau? Ning dongane kaya purung ayu mati mulih waras. Wah, waras ngono dudone ya cocok tilik ngono mbek nyambangi sing wedok kok. Ambek go rokok elek wis waras tenan kowe min. Ya lumayan nek Kang. Lah rak ya ngono mangan sak-sake ditra nyekel rak iso seger mrene ngono. Wis duwite akeh terke nang rumah sakit ya piye. Ning atine remuk-remuk tiwa tak cawisi jati separek mrene ngono. Ndak mulih niki. Lah, ning nek dongane dikabulake pancen wayahe mati kemis malam Jumat, donga Selasa malam Rebo ana siaran. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Par matur ngasanipun masyarakat pendo sawalan bilih kala dahulu sawatawis jam sedasa panjenenganipun Bapak sapa sing keconto iki? Kene meneh, kok iso aku polong pendo sawalan rene lek gene bengi niki ya. Aku rak meniti yang pendo sawalan ngono mau. Krungu siaran kaya ngono duda niku. Sapa sing mati? Kae bojone kae alhamdulillah. Bojo kene ayu mati di alhamdulillah wong. Mula bojone elek-elekan wae. Bar ngono terus sing duda niku krungu nek ki ambake sing didongake mati tenan wis alhamdulillah adus kramas syukuran terus nyembleh pitik loro he syukuran isuke mangkat takziah nggawa HP terus nulis kono sing lanang wis arep dikubur sing wedok susah ngono jangan sedih sayang aku berada di belakangmu. Seandainya kau menjadi istriku, akan kubuatkan rumah kecil yang berdindingan bunga-bunga untuk kita berdua. Oh sayangku, ora kena perawane tak kena ke? Randan, bojo kene ayu, kuwi sing lanang mati di SMS uang, urung dikubur di SMS uang. Beda nek golek mau nalika Joko golek sing busi, bungki, eli, cendhi, tengi, berot. Pengajian kancane do melek iso semende ngono mek ndiler. Are kancane guyu obah wetu meneh, kayane guyu ndak angop ah ngono. Lah mosok pengajiane rampung terus digugah lek pengajiane rampung mosok lingak-lingu ndak ngono. Kowe apa mangan seneku? Ora. Wong aku ki wekku dhewe urung tak pangan kok mangan wekmu ki lah apa wong ketek anakku. Lah nyatane ora ana. Lah mbok sumpah nang mangan wekmu. Jebul dilinggehi. Lah ngombene kan aqua gelasan kuwi dilinggehi kan mabrot. Lingak-lingu are tangi rawani derene wong ngompol. Kene yo ana sing linggeh ngono kuwi. Mula nuwun sewu nggih Bu, nek pengajian aja ngantuk nggih Bu. Pengajian ngantuk iki salah persepsi. Keliru paham. Pas kula mau ngapik sampean pas tilem. Pas kula pas elek ndak sampean melek lah bali ke pengajian. Kowe ndek bengi pengajian ngene Pak Slamet ngono nang pasar ora ngundang kiai kok grebukan hari iki guru-guru. Kiai ini ra bejaji ngelek wong wedok ngono. Matuke kiai kaya ngono rasa diundang. Tilik wong loro omong kumpulan omong tilik bayi omong wong sak daerah kali nyamatan kene ngerti nek kula tukang elek-elek wong jane mawar ngundang malah rasi
mati pasaraku nek ngono carane. Mula kula namung ngemotke nggih Bu. Innama ala rasulinal balagul mubin. Allah. Wajibane para nabi, para wali, para kiai, para dai iku rak yo mung elek-elek. Dile akeh gen do apik dene ora do apik ya monggo cio cacik mrecobol ge bumbu jamu wajibane mung elek-elek diguguh ya karepmu ora diguguh ya karepmu nggugu keterangane para kiai sing tuwa-tuwa do mertobat nek bengi tahajud sedekah nyah-nyah sing sugih ngamal jariah sing nom do berjuang sing pinter do mulang sing cilik-cilik do ngaji do apal Quran akhirnya matine Husnul Khotimah munggah swarga sing penak ya awak-awakmu. Dene dikandani lampe sak tumangkar sak merang, dirir nggo wayang, nembang, dalang. Kacak sithik wae ya. Ora. Umur wis 70 taun kon mertobat malah ngetitir nggo sepeda motor hari arek karaokean. Tindak pundi Pak Di? Lho sampe ramon sepuh wong pendo sawalan 70 ki jenom. Upama tuwa kan tuwa kembang krokot ben pipi kempot ning tenaga jek padha jretot ning ngono. Kene ya 70 jek. Wis karaokenan, jek karaokenan. Ndak iwak kutuk mati kecucuk. Iwak lele mati telek. Najan tuwek wan wis ngapluk ning sing dadi raja ketane karang gondang tawang mangu karang gondang tawang mangu rasa goyang ora entuk perlu jam siji ayo mule wis ngantuk ayo mule nek dikandani malang ngidul nonton cempe bergudul karepe dhewe dosane akeh matine Husnul Khotimah diremuk-remuk malaikat ya rasak-rasakno dewi. Keluarganipun Bapak Kiai Selamat Arifin dan panjenengan pun Haji Hajah Arfiah minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal al ahya'i Allahumma fir lahum warhamhum wa fihim Allahumma jal kubur radu tamadil jinnah rabbana atina fina sana fila sebagian matahu kena ada benar wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin nabi lumi wa ala subhan wa rahmatullahi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Hadirin wal hadirat rahimakumullah, dengan akhirnya lagu selawat yang melirik lagu pamitan bertanda bahwa pengajian sudah selesai. Mudah-mudahan hajat dari Bapak Haji Selamat Arifin dengan Ibu Hajah Alfiah diberi ridho oleh Allah, orang tuanya diberi ampunan dan ditempatnya di sisi Allah. Amin amin Allahumma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.